dia ini. Iya. Lah kok ngono? Eh, lah kok ngono piye tau iki? Adiknya manten ah. Wah, putrane Bu Tini juga sama Pak Didi. Iya, lek anake Niken mesti lemu, Pak. Eh, paling ora ya paling ora ndase gedhi ngono ya. Iki. Tutuk nane. Piye Tutuk to? nane. Sik to. Tutuk nane. Oh, iki benerno ngono lho. Tutuk nane. Eh, mosok arep nyanyi korban ndas. Kon pras bareng. Sa sa sa. Kok pegel ngono lho karo aku iki. Enggak. Sang Yai Anggrek Tata Sesaji kanggo saka den lira asung pepuja ama minta nugraha saking Hyang Widi. Oke. Aginapulta den lira asung pradonga winatuwa berkah basuki yuwana kang becik ketitik kang ala bakal ketara sesanti rahayu cakra budaya tetap jaya. Oke, iki jenenge spot ala mbuh kuwi kon dilek nemu cah-cah iki. Selamat malam, Nduk. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Pripun kabare sampean? Alhamdulillah pangestune kula sae. Seger waras, Alhamdulillah. sehat walafiat. Alhamdulillah. Menika sowan ngendi mboten bingung, Nduk, Niken? Mboten. Nang ngendi? Ponorogo. Eh, Ponorogo piye to kaya kene kuwi Madiun. Eh, ayo Blitar to kaya Blitar. Waduh, sampean kok nyelot gedhi ini sekolah mboten sundul ning sekolah ndak. Nggih mboten. Tak tamat ki rumangsaku ora tau. Cita-cita kula kan dadi Mbak Kris. Dalem? Cita-cita kula dadi Mbak Kris. Oh, Kris Niani ku ta? Nggih. Waduh, lah Kris Niani wah. Kris Niani tenan kok setahun kas numpak becak nu medun kok becak wis angel, becake katut. Dadi saking bangkeane iki nggo gede to. Dadi katut sak sing medal ki, oi malah dhuwur. Lah justru malah dadi Mbak Kris niku Napa? sae lho, Om. Sae pripun? Saged dibentuk. Lho kok dibentuk piye? Niku umpami olahraga seminggu niku pun dadi ya, Pak. Pun dadi napa niku? Dadi kentong. Ya aja Nggih kentong dadi to. gitar Spanyol. Wo Soale ngono. postur kados Mbak Kris niki lek umpami diolah. Heeh, niku diolah, kados masakan. Sae. Dimasak. Sae niku kados gitar Spanyol ngeten lho. Anu to, Membodi. Menggik mentol ngono kae to. Nggih. Basane menggik mentol kuwi. Masuk membodi, body. Karena ini sudah pulen. Cek to, Mbok. Umpamane sego itu pulen. Pulen carane, pulen ki carane empuk, Ya. ginjur-ginjur ngono. Nggih. Ini to body iki apa to body iki? Body. Kowe ngelokne Kris ni body iki amba gedhi kowe ngawur. Mas aku kok ya. Lah tapi ngene iki malah nuduhne nek garwane kuwi kena diarani leh ngopeni tenanan. Nggih. Omah-omah kok bojone lemu, lah kuwi sing lanang genah tanggung jawab penuh dengan kasih sayang dan memberi nafkah dengan sepenuhnya. Ngono lho. Pokok wong omah-omah sing wedok kok lemu. Nggih. Dadi ketok, iki nek sing sajake kuru-kuru ngene ya mesti ora kopen. Berarti jenengan mboten tanggung jawab, mboten perhatian. Lah buktine Ha napa? Mbak Putri nggih kurus. Endi kuru? Lah niki. Ha, lah kuwi. Lah kalih Mbak Kris lemu pundi? Ayo nek dibanding kae panjenengan kae rabine wis luwih dhisik. Dadi lemu. Lah iki lho, iki rencana ya luwih tak gedhekne luwih saka Krisnia. Lah iki wis senam kok. Iki dhek iki senam lho, bendina iki senam. Ora lho, kowe senam kok nyelot gedhi aku ya ngono. Heeh, Mas pancen gedhekne barang-barang kok butuhe. Iya. Ya benar, kalau senam itu kita itu kalau tekniknya benar itu bokongnya bisa besar. Apa? Iya, bokong, bokong. Bahasamu Indonesia iki piye to? Bokongnya bisa besar iki. Bokong iki basa Jawa lho, Nduk. Kaya ngono masaku. Lah kalau pantat tidak sopan. Oh, ngaten. Nggih. Ya carane bokong iki bahasa Indonesia nek sajake pantat ora sopan ya bakang lah, bakang. Karena O dadi A, moto dadi Mata. Mata. Iya. Iya dadi Iya. iya, bokong. Bakang. Nah, kuwi lho bener. Iya. Wis tok, manut aku, iso keblasuk-keblasuk engko. Iya, nanti kalau kan senam terus itu kan bisa membentuk postur itu bakangnya jadi semok, terus sasannya juga semakin semok. Bakang sama jadi semak sama gala, galanya saya geda. Apa itu gala? Gulune saya gedhi. Oh, iya. Mas aku. Mas aku. Sasa itu apa? Yang buat masak itu loh. Ya Allah. Kula, Nduk, wah, Krisnia ora tau weruh sasa dhek. Iya. Masake iki mek ngangge kambil, kambil lek luru ning buritan kok dhek iki. Ora anu. Mas aku bocah kok ya. Ya, niki teng pundi, Om? Menika wonten Mlingi. Sumberarum. Tasik Mlingi niki. Iya, napa mengkon Mlingi no. Tapi kok dingin ini, apakah daerah pegunungan? Tapi tadi saya tidak melewati pegunungan, blas sama sekali tidak. Tidak menek-menek gitu tidak? Tidak. Tidak ketang nanjak ukur-ukur tidak ya? Tidak. Waduh. Sama sekali. Lek Blas. kamu paham ya, waktu dienggok-enggokan kuwi mau. Lah, masalahnya tadi tuh enggak ada enggok-enggokannya. Oh, tadi lurus. itu iya, ngececer itu. Oh, jalannya ngececer. Iya. Ayo kudune golek jalan sing ajake liuk-liuk ngono lho. Menggak-menggok ngono lho. Terus tadi sampai di sini tadi aku mudun dari mobil itu udah aduh, asrep sekali aku gitu. Asrep ki kuwi bahasa Indonesia kok anu toh? Bahasa Indonesia kok campur aduk toh? Namanya juga Gen Z itu milenial. Ini yang punya gawe ini Pak Guru. Kok yang Bu punya Guru. gawe toh? Loh, iya yang punya. Lah apa ya ora yang punya gawe? Sing yang punya hajat ini Pak Guru Iya. sama Ibu Guru. Iya. Not ini apa namanya? Eh, kuwi cakepan anu ya. Kuwi cakepan lagu. Beliau seorang pendidik. Jadi bahasa Indonesia kita harus benar, Cahayu, jangan awar-awaran. Iya, nanti setetek-setetek saya bisa. Kok setetek-setetek, engko cacah do njaluk kaya sedikit demi sedikit ngono lho. Iya. Iya, sedikit-sedikit saya nanti bisa. Kalau sudah terkulina nanti juga bisa. Iya, memang betal, betal. Pundi niku Pak Guru kalih Bu Guru? Pak Didik Suryanto menika Bapak Wakil Kepala Sekolah wonten SMK Ndoko. Oh, Nggih, kepala sekolah. Bu Tinik menika juga seorang guru Bu wonten Tinik niku sing Kota pundi? Blitar. Sing aku dalem. Nggih, maksudnya sing pundi? Oh, nggih. Nah, itu Bu Tinik. Nggih, Bu Tinik kalih Bapak sinten mau? Pak Didik. Oh, Pak Didik. Oh, nggih, sing gondrong. Nggih, lho aku gumun Pak Guru kok gondrong to Pak Didik iki. Nggih. Aku cara dadi guru no ya kaya Pak Didik, rambutku tak dawakne. Tirase rambut pasangan kok niku. Eh, ya ora to kok ya. Ora kok ya. Mengke nek minggah dijambak mawon. Aja, ora pareng. Paling ora ya niku asli no mboten, Pak. Mesti asli menika asli. Rikmanipun Asli, nggih. panjang. Beda karo dawane rambute anu, Bu Tinik, rambute Pak Pre. Pak Pre. Rambute Pak Pre mbiyen kan tau dawa to. Nggih. Tau dawa kae tibake cathokan. Dadi dicathok karo sepet maneka semono. Masa nggih catokan? Cowok lho. Lah iya, dicathok ben ketok dawa. Oh. Cathok ki ora kok cathok kolor kuwi dudu lho, Nduk, kuwi aja. Lah niku lek kathok, Eh? kathok niku. Malah mau genah. Masa Pak Pre niku nggih nate dicathok? Nate. Berarti harus Dicathok harus, toh? harus perlu Dicathok. dicurigai. Ya, dhek nesu dicathok. Lah, Akhire kenapa? suwi cathoke dadi cathak. Ngono. Dhek bingung tulto awar-awar tinggi tembel ngono. Hah? Bingung dhek bingung. Cathake apa? Cathake cilik sing anu sing ibot duwe akeh mbiyen. Sing ibot ki duwe akeh cathak niku. Endi cathake? Heh, saiki wis dientekne karo dhek, wis disisiki kok. Tapi dalu menika buat mempelai berdua, Cahayu. Mempelainya yang mana, Om? Ada asmane sapa ya ki, dicatet aku ki lah. Iki lho. Oh. Iki lho, Nduk, tak dudohi. Iki lho, sapa jenenge? Mas iki. Mas Muhammad Iqbal dan juga Mbak Febriani Valentina. Nah, kudu diucapne selamat buat mempelai berdua. Ya, Saka semoga Niken Salindri. semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, semoga langgeng, semoga dengan adanya keluarga baru semakin berbahagia, dihindarkan dari bencana-bencana. dihindarkan dari virus-virus dan semoga cepat diberi momongan. Nah, aku lho sing penting. Ya. Duwe momongan. Iya, itu. Momongan ki apa to, Nduk? Momongan itu anak. Wow, anak. Iya, Tuhan menitipkan anugerah. Oh gitu. Iya. Waduh, jan kaya anu dhek kaya cara ustazah. Tuhan menitipkan anugerah ngoten. Itu Mas Iqbal yang hitam itu. Eh, tak wetak rumah. Dari sini kelihatannya gitu. Nanti sampean wis petuk ta wau? Oh iso yang hitam aja ngono ta. Tadi sudah foto sama aku tuh, Mas. Sudah. Oh, lebih kecil dari aku itu. Eh, tapi cabai rawit. Jadi cilik ning Sembodo itu sudah lulus dari kuliah ning endi ya? Solo. Lah, aku kira tadi peladen loh, Mas. Eh, tak Lah, tibanya manten tuh. Lah, ndak bilang loh tadi, kadung tak suruh pergi sama ini. Maaf ya. Wah, Nanti wah. foto lagi ya, Mas, ya. Eh, iya. Maaf ya, Mas, ya. Ini kan ndak tahu, Mas. Maaf ya. Itu mbak mantannya udah lulus juga. Eh, ya sudah toh, Mas aku. Iya. Oh, ini anaknya Niken ya ini. Ini. Iya. Lah, kok ngono? Eh, lah kok ngono piye tau iki? Mas aku ki ming takon loh, itu anaknya kok dijak sini. Bukan. Oh, bukan. Saya masih SMA. Oh, masih SMA. Kamu siapa? Adanya manten ah. Wah, putrane Bu Tini juga sama Pak Didi. Iya, lek anake Niken mesti lemu, Pak. Eh, paling ora ya paling ora ndase gedhi ngono ya. Tapi ngaturke selamat buat mempelai berdua, semoga berbahagia selalu Amin, selamanya. Amin, buat Pak amin. Didik Suryanto, Bu Tini sekeluarga tansah manggiha seger kewarasan murah sandang pangan rezeki. Mereka keluarga berpendidikan, Nduk. Jadi bapake guru, ibuke guru. Jadi nyapo-nyapo sarwa dengan teori pendidikan. Iya, benar, nggih. Tapi nembang ora ketang suwe banget lah aku ora ngrungokke sampean bawa, bawa. Oh, nggih. Pangkur biasa mawon. Lah ya cocok pangkur oleh. Pokok aja pangur, pangur itu repot nek pangur. Sama namanya siapa, Dik? Namanya siapa, Dik? Putrane Pak Didik Apa? menika. Jembar. Tenanan toh? Lah, kok Oh, nggih. ciut tapi? Eh, itu nama kok. Namanya siapa? Jembar siapa? Jembar Tata Arya Satya. Luar biasa. Sekarang kelas 4. Cita-citanya mau jadi apa? Dadi apa sok cah Bapak bagus? ibumu guru loh. Sama aja jadi guru. Lho, nyang apa? Duh, nggih, biar semua keluarga itu ada berbeda-beda, Pak. Oh, komplit, Iya, komplit. harus komplit. Bhinneka Sama Tunggal kerjaan Ika. apa? Jadi apa? Pemain bola. Wah. Tak omongi aja dadi pemain bola, totoane nyawa. Sampeyan kok lek pomone duwe musuh to, sampean pas geblak sing ditendang ora bolane malah ndase sampean piye? Nah, Aja dadi pemain bola, liyane pemain bola. Dadi apa? Jadi apa? Tentara. Aja dadi tentara. Tentara sanggane abot. Lek pomo sampean duwe musuh sampean kebedil del mati. Lara. Liyane tentara. Apa, Nduk? Apa, Le? Cah bagus, apa? Dadi apa sok? Dalang. Aja dadi dalang, bojone mesti akeh. Aja. Neng lek Om Rudi yo gak. Ajene kowe ngeneki aku aja. Mboten nih, lah jenengan apa mboten? Kowe ajene ngeneki aku, aja dadi dalang, dalang ki bojone akeh. Ngawur, heeh, Le. Liyane dalang, liyane dalang. Dalang ki abot. Abot. Sewengi sedina utuh ki mesti kudu jejeg keprak, kudu suarane kudu wis. Jejeg keprak ki ora oleh kleru jejeg sinden lho, ora oleh. Itu tekniknya belajar itu harus bertahun-tahun. Sulit jadi dalang. Dadi apa? Dadi apa? Kudu dipikir tenanan. Aja terus saiki SD pengen dadi dokter, SMP pengen dadi tentara, SMA dadi polisi. Kok lulus kuliah delalah kerja kantoran aja ngono ya, Le. Dadi apa? Dipikir tenanan kecil. Kudu mateng. Pikirane kudu mateng. Kowe kok ngawur, kowe kok mikir lho songi utuh. Oh. Ini dadi apa ya aku? Harus Om. Oh, cita-cita. Itu harus dikejar dari sedini mungkin. Oh, ngono. Iya. Lah, kalau ndak gitu nanti gede ndak jadi apa-apa. Sik to kuwi jenenge sapa? Jembar to. Jembar. Lah kok nyapa ngejak Dini apa wis rabi urung kenal Dini dheke. Soale Lah, kowe mung lho. Bojo kudu jenenge Dini. Lah, kowe mau kok sedini mungkin iki lho. Lah, kok ngejar cita-cita apa ngejar dini sire? Sedini mungkin itu artinya dari sekarang. Sekarang apa sedini? Dari kecil. Sedini segini ta maksudmu? Ora to. Sedini itu kecil artinya. Oh, dari awal. Iya, dari awal. Ku lho, mu iki tangane ra mok tul-tul Ayo, iki Ndang, tek cepetan. keju. Iku lek kecekluk tak kowetak lho kengko rumah. Dadi Ayo, apa, Nduk? Dadi apa, Cak Bagus? Aku selak nyanyi ki. Apa? Bojone sinden? Oh iya. Aja, dadi bojone sinden. Mumet. Cobaane akeh. Mumet. Sinden iki wedake larang-larang kok. Larang. Cobaane akeh. Ya nek sindene setia, lek ora. Lah, Lah. Ayo. Ndang. Apa tukang nyuting? Aja kayak inceng-inceng terus kayak. Lah iya, lah aku apa setia ora, aku ora setia. Ayo. Dadi apa? Wis kesuwen. Ngene, manut Mbak Niken ae ya. Dadi dirungokne tenanan. Ki dicakne sampe iso gede. Pokoke iso lek sampean manut karo sing diomongne Mbak Niken, sampean tak wenehi 1 juta. Tenan? Waduh. Tenan ki. Sampean saiki umure pira? 4, kelas 4 SD to? Berarti kurang lulusnya berarti kirang pinten tahun malih, Om? Kelas 4 SD ngantek lulus kelas 6 apa lulus kuliah? Lulus kuliah. Kuliah ya. Lah, garek sampean sok kuliah apa gak? Kuliah toh, putrane Pak Didik kok. Eh, kuliah. Oh. Ora, mboten kuliah kok eh. Wis gak usah kuliah. Kuliah, kuliah, iya bener. Pokok kuliah ngentekne duit, ya. Wis pokok esuk dadi Dadi wong sukses ngono wae. Dadi wong sukses. Heeh, pinarak dhisik. Pinarak sik. Sesuk tangane kan bar disalami Niken ta. Dibuntel plastik ya, Le. Nyapa? Heeh, ben panggah bekas terus, ora iso, ora usah dianu dibuntel Lah, iso plastik. diketok ae engko di Hei! digora. Oh, ndak boleh, ndak boleh kok ya. Dimuseumkan. Didongake iso nggayuh cita-citane esuk. Ya, amin. Jadi anak yang sukses. Tembangin apa niku mau? Pangkur. Wo, tak kira anak yang sukses. Pangkur, pangkur. Ya. Dimin budayang rembaka Ditulis plak, dicatet Dimen Budaya Ngrembaka. Terus masih nang ling cahya neraka eksi. Iki ketoke kok kaya Sandi Asma to, Nduk? Nggih, leres. Dimen Budaya Ngrembaka. Mas Masih nangling cahya nira kaeksi. Berarti Dimas. Terus Nimas mesti kaning jantung terus kanya kang saking daha. Heeh. Nimas Mustikaning Jantung entuk dening Ni. Kenyo Ken, bener. Nggih. Dimas Niken. Wah, aku sesuk tak gawe Sandi Asma Mas Prih. Nah, iki rame kuwi. Terus. Terus. Salawireng rene nambang beksa wis kacakup. Kisah. Heeh, bener ya. Nggih. Terus. Linambaran. Linambaran. Muride Dimas Niken Salindri Sandiasmo. Yasanipun sinten mriku? Niku sing napa nulis lirike Mbah Sukron. Oh, Mbah Sukron Suwondo. Nggih. Wah, wis matur sembah nuwun. Wah, ki nggo semangat sampean lho, Nduk. Nggih. Menika Terus sing nyiptakne niku nadane Bapak Cahyo. Oh, nadane niki wau. Nggih. Pangkur niki wau. Nggih. Sing Nino nembangne- nano, nino nano. Ki ora pangkur biasa lho, Nduk. Nggih, ning sing nembangne. Oh, yang menembangkan pertama. Iya. Oh, ngaten. Keluarga seni kok ya. Tapi tibake napa, Cahayu, tembange? Sambung wanci dalu mawon nggih. Sambung wanci dalu ki kok kono wae. Sing piye sambung wanci dalu? Sing gedhe. Oh alah, sing gedhe pangapur gitu. Nggih. Ah. Nggih. Yo, buka celuk saking kriku buat sedulur kabeh sing bodhok parang rawuh, juga buat keluarga besar saka Pak Didi, ana Mas Gunawan sing saka Surabaya, juga buat keluarga besar Bu Tini, ada sing saka Jawa Tengah, Nduk, Karanganyar Podok Parang Rawuh, berkahi kaki manten ini manten. Nggih. Yuk. Sing gedhe pangapuramu Kang Mas papujanku jejak atiku sambungku mung wanci dalu ngrupi dasarimu kalawan karemamu Kang Mas kang mraniti sakit Mas Karine. Pirang Akibate. Atiku iki yen banjur ngilingi bocah telu iki. Tenan sedo. Apa sih lo dadi? Dan tak. Jan. Iki ya komplit iki padha karo riptane Pak Sukron Suwondo juga yang ini, Cahayu. Nggih. Ya, bacutke. Mendapaya yen sida urip lan andika mesti bagya mulya jer lair putri Sulastya terus Yo. bisa nyuwara. Yo. Yo. Niken Salindri. Tetembangan sambung wanci dalu kaya ngapa nggambarke wong sesambungan asmara. Pengen duwe cita-cita anak kang sulistya ing langka bisa nyuwara. Oh, sinden. Iya. Den. Sing gedhe. Bojomu. Lo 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 lo. Ha ha. Ngakibate. Iki iki. Ha eh. Wah, tembang apa iki mau sambung wanci dalu, tegese kontake nek wayah bengi ya tembang iki. Nggih. Cobi Nduk, wong ya pundutan menika pirang-pirang panjenengan menika disuwun rawuh wonten mriki ngaturi panglipur sak bisa-bisane juga dalam rangka tasakuran dhawuhing pinanganten Mas Iqbal kalian Mbak Febri ya. Nggih. Suatu saat sampean ya dadi manten ya padha karo melu ndongake. Muga-muga Mas Iqbal kalian Mbak Febri menika atut runtut runtungan nganti kaken-kaken dalah ninen-ninen. Ninen-ninen kok nenen-nenen kuwi lak do rayan. Ninen-ninen nggih. Ninen-ninen gak aku iki mesti ngawur lho niken iki Mas aku. Panjenengan menika sok ya pengen rabi ya sok. Kula. Nggih. Nggih. Pengen dibojo ngoten kira-kira pengrawit apa pemusik apa guru apa pegawai apa apa? Bos. Bos. Bos napa niku? Bos batu bara. Wah, ora pereng kabeh kuwi kok ya. Nggih bos batu bara, nggih bos minyak bumi, nggih bos sembarang kalir. Wah, iya no, wis muga-muga keturutan. Nggih diratani. Iya no, komplit pokoke bos-bos bos kowe. Kok diratani bose iki diratani pancen kudune ngono. Nggih kan cita-cita to. Lah iya wong aku ya cita-cita kok aku mbiyen cita-cita pengen dadi seniman, alhamdulillah iso kasembadan. Cobi tak selingi sawetara sampean ben ora kesel lenggah kene, lungguh karo papah kene, lungguh kene, lungguh kene. Iya, Papa. Nah, engko lek kowe ngadeg terus engko Krisnia kudu ngadeg ning sandingmu e, madake. Aku yo gedhi dhuwur lho. Nik, ngono lek nyeluk nik mas aku. Nah, ben ditembangke Dea ya, nembang sing apik, tembange mboten angel. Gawekno tombo kangen bisa, Dea? Dea. Oh. Kula kinten nek kulino dahar tisu. Ya apa langsung tombo kangen mawon. Dhewe mawon, dhewe mawon, dhewe mawon. Tombo kangen apa lestari manut panjenengan? Ya wis, jajal sekali tempo iki sing duet dudu gembul nanging utet, sekali tempo utet. Pak Prim mawon. Oh. Dalem Sing lagu aku juga bisu. Ora bisu ya, rindu tingkah. Pak Prim suarane sae kok. Lho, Kula Pak. nate ngrungokne sae. Lho nggih no Pak Ning Prim. luwih sae malih lek meneng. Lah, kowe iki ngawur. Pak Prim iki dadi seniman wis suwe banget kok. Iya, mesti melu cakra budaya iki cara tak olehi dadi wiraswara wis sah-sah kentek kabeh. Tapi anu ya Mas Teddy utawa Utet Utet Utet. Lulo lulo le le lo le. Yo, tak tak tung tak, ini tak bagus. Tak tak tung tak je tak je tak je Tak ini saya ngomong petuk ikan tali diri kembang. Tak lulo le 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 mlakune kalem tak. Le, mikmu le. Le. Mikmu. Tak gelem. Le, o le o lo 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 le. Makasih. Gamelane. Iki jenenge gamelan, sapa ngerti kapan-kapan tanggapan ning Filipina apa ning Suriname ora perlu nggo gamelan. Cukup kanca-kanca iki dijak wis beres. Dadi GC iki, Nduk, gamelan. Gamelan. Cangkem. Gamelan cocot. Yo yo gamelan Ya. lambe lah GL. Bagus sekali. Nanti lagu terakhir aku mau pakai tutuk-tutuk kalian aja ya. Eh? Lagu kayak pirang rambahan sirmu. Hmm? Lagune Tiga. pirang rambahan? Tiga Tiga, rambahan. iya. Wah ya cah-cah ya sesuk langsung. Nah, katanya kalau di Filipina, kalau di luar negeri bawa ini aja, orang-orang aja, jangan pakai gamelan. Iya karena mewakili gamelan, anggitmu sing Ya, ngenong iya, ya iso. makanya pakai itu aja. Bagus sudah. Aneke pas sing balung ngendang barang rapopo ngenong rapopo ngegong mek rapopo bareng sing nyiter mesakne. Ya enggak apa-apa, namanya Sitere iki lho. kreasi. Dek iso kejuno kecing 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 mek ngono tok kecing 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 kecing. Ha sing rebab malah delap. Ngenge ono mangga ngono aku. Iki tak jenengne piantun jumeneng kaya rebab. Kok kaya rebab. Rebab niku lho, Pak. Petuk Mbak Niken ki lho, Nduk Niken. Jarene mau kayak gede dhuwur lho Om jenengan lek besi iku lho. Loh, apa rumangsamu ra iki gede dhuwur ndak? Sameter kotor. Ora kotor. Reget. Aku sak meter piye to Lah iki. kula kita dhuwur. bayangan kula lek sing niku tirase mami wau gede dhuwur sebelahe apa son ni. Heeh, sebelah son kuwi gong sing gede dhuwur iki Sebelahe gong. son sing niku kula kinten sing niku lah ndamel blangkon hitam niku. Walah, kuwi anu no genahno Johan no. Nggih kula kinten lek niku. Niku bengi iki tak kon leren sik ning kono karo senggak karo nyepoti iki, ngono lho. Hati-hati lho, hati-hati lho. Maksude swaramu tokno cah bagus. Mumpung sowan Pak Didik. Nggih ming aja. Sapa ngerti Pak Didik iki guru lho. Sapa ngerti engko kowe bar wayangan bengi iki sesuk dadekne kapur. Nggih nulis. Kok yo kapur lho, Pak. Lho, kapur iki putih lho. Kapur berarti barus. Kapur barus. Padakne denden tikus ya kapur barus. Tikuse ora wedi karo sampean. Wong padha awake dhewe kanca. Iya, itu kan sejenis kamu. Ora. Iso mbuak. Lho, lha kene kon guwak Niken wae kon guwak panggah iso. Blangkone ya apik. Ya. Kayak wong nyolo. Jangan kayak Abdi Solo. Abdi Solo. Kene kok Solo Abdi iki piye? Ning bagian resik-resik. Oh iya. Pacakan kene kok Abdi Solo. Dadi Lho Niken iki sobone Solo kok. Ya sing kulon kali no. Apa? Apa? Ngayogyakarta. Oh. Ngayogyakarta. Oh, Solo ra gelem Ngayogyakarta. Oh iya. Dadi apa sirmu? Anu pekatik. Ya padha ae kok ya. Upama duet karo Niken apa? Linang Asmara pripun? Wis lawas. Lawas oleh golek sing anyar lah. Wong Ngayogyakarta, Lintang Asmara. Ngoyok Wis diomongi nggih mik aja mikmu nyantol. Nah, ora aja omong. Ya wis rasa nggih mik. Rumahsamu untune nyawet ngene apa piye kok ya nyantol ki lho. Iki Kaya pancing no apa piye. Aku kan saking tresnaku ning nggone sampean. Engko lek engko mike nyantol lek engko malah ora kok nyantol paling lara. Lara ngono kuwi aku wis tau ngrasakne pas aku kae nggih behel. Heeh. Iki ya gawe behel dek kawan. Malah dingi arep ngebel kleru kawat 15-an aku. Terus resik ning cangkem. Lah ya malah penak no rasa wahing. Heeh. Rasa mangan. Mangan leren kunyah ta lek enek untune. Ben sangar, kowe ben ora dilokne Niken, untumu gantine untu ondo. Gantinen. Jane untu apa pemean kok. Mas aku apa tembange cara nembang karo Niken? Ayo, ayo. Wong ayo Kowe aja Jakarta. mateni aku dugigan. Dek lek mentelengi kancane malah lucu lho, ora medeni lho kowe iki. Wis Lintang Asmara niku mawon. Apale nggih niku kok. Mah aku liyane kuwi. Lah apa? Kowe sayang iki karo Niken. Ya Allah. Blangkon kok kaya kopiah dijak-jok-jak-jokne. Aku lek roh ngene iki sing omah kudu tak pateni ya. Lah sapa sing ning omah wong kowe rung duwe bojo? Sing arep kok pateni sapa jajali? Aja ding streaming delok iki. Ora, ampun. Pokoke teko omah. Niku sampun gadah garwa. Dereng angger ngesir wong. Dek iki angger ngesir wong no kleru gendruwo sing disir. Dadi panggah kleru kok om ngono. Ah. Napa Liyane Lintang Asmara. Liyane Lintang Dudukan Asmara. Kabiksanmu aja mung Lintang Ya Asmara. Allah. Sembarang lagu iso iki, Duet apa? karo Niken Salindri percuma lek mung Lintang Asmara. Lintang Asmara iki Pupuse nelongso mawon. Aja pupuse nelongso. Liyane pupuse nelongso. Liyane kuwi. Kuwi termasuk level tergampang. Wis anu carane tembang kepenaken. Iya, heeh, kepenaan. Dah ya sing angel lek no. Nah, Apa? Gembus Asmara. Apa gembus asmara iki? Gubuk. Wah, gubuk ta? Malah gubuk asmara. Kuwi ra kena dige duet. Kuwi tembang tunggal. Heeh. Liyane gubuk, Liyane gubuk. Wis ora usah nyanyi. Rondo kempling. Liyane rondo kempling. Wah, kuno. Ayo. Gulu pedhot lho pas. Arjun kok. Lagu apa kuwi Arjun? Gulu pedhot isa gak gulu pedhot sapa? Namine wae sinten, Om? Niki namine Kutet. Teddy, sapa jenenge mulih? Pawukir. Oh, Pawukir, celukane Awu. Heeh. Iki dalang lho, Nduk iki. Wah, sing kaya Iki dalang wis tau dalang iki kebrukan wayang tek semaput. Lah wayang kuwedi. Sing wayange. Ya, nembang apa? Niku wae Lintang Asmara mawon. Heeh, manut. Nyapa do nyebutne mantan-mantan kuwi nyapa to jane sirik wae. Niken ki wis coran wis kenceng kok saiki ya. Wis kenceng tobat salat terus. Kenceng sampe Angger teko dok lho mriki takon niki kiblate pundi nggih. Oh kono, oh nggih mpun. Ya weh takon tok ae. Ya mung genahke ngono iki. Ya tembange napa niku Niken? Nggih, jajal Mas nadane D D D. Ayo harus dirayu Niken. Oh, yo kaya blek kok. Mas, sampean meneng asik ya, Mas. Terganggu. Iki wayahe musik. Rungokno. Wis. Rungokno. Rungokno Tet, kowe sapa ngerti? Kowe enggak kon moto kancamu? Napa? Mumpung metuk Niken foto. Ya foto ya. Ndang, ndang, ndi HP-ne ndi HP-ne? Aja malah. HP-ne Mas Kutet ndi HP-ne? Wis, aja timbang kowe engko kok nggih cethik geni ning. Mung foto lho iki streaming lho malahan. Oh iya ya. Ayo ndang kok gek Malah ndang. kok nggih cethik. Malah Ayo. kok nggih cethik geni. Ndi HP-ne HP-ne? Lah bareng Eman-eman lho mumpung-mumpung Niken. ketemu aku ki aku. Bareng jejer ngono kaya kowe nyangking kentongan lho rumangsaku. Sik. Anu, aja cedhek-cedhek engko dadi anu ki bareng kok dadak nakal barang iki. Kok ya ngerti nampek barang. Apane sing nakal? Adikku. Iman kuat impron kuwi lho sing ora tek. Jare kutet ganti Imron Banyak kuwi. jenenge. Banyak apa tau roh kuwi kok omong sakmu ini. Wah. Yo rayunen coba jajal nembangon Niken. Kurang dhuwur ya, Mas Bay. Mayor. E mayor. Utet jan ngipi apa? Saberasane waktu dolan dhewe terus eling kancane. Aku cara dadi uten digandrung niki langsung marem, langsung koprol iki cara aku. Koprol. Tapi nek normal, lah niki abnormal lho. Eh, aja to. Iki dalang nduk iso ndalang suluke. Wah, dawa. Jajal, jajal, mengko sampean dalang-dalang sithik-sithik wae, engko lek menawa aku terpesona karo sampean. Terus sampean tak dadekne Anu. asistenku, Dadekne apa? Asisten. Hubungane apa dalang karo asisten iki? Lah, sapa ngerti kan yo niken ning wayangan terus. Heeh. Ya, jajal. Yo, terusno. Zaman semana yen dalan rame-rame. Iki tembang apa to, Le? Ted? Halo. Tembang apa iki? Wah, jenengan niku kok tembang ngeten niku kok mboten semerep niku Apa lho. judule? Niku wau, oh, ninggal katresnan yo. Sampean tak pateni tenan lho tinggal. Hah? Iso enek. Kadek mau aku wis berusaha sabar ngadepi sampean. Heeh. Kok koyo ngene wis jelas-jelas tombo kangen kok ijek panggah ninggal katresnan. Senenono, Nduk, senenono. Iki judule Tombo Kangen, senenono. Anumu nyemprot. Eh, dheke karepe digagah-gagane dikuweneni ben ketok guwedi. Lah kok malah kaya gerih. Lah dikenek-kenekne. Ayo, judulnya iki mau apa? T O T M Tom. Tombo kangen to. Nah, pinter. 100 Aku ribu. tau rono. Ndi? Tombo kangen kok judul lagu kok tau rono. Oh, iya. Ayo ndang nyanyi kuwi ya, Mas. Mas Kudet bisa? Mas Kudet bisa lagune? Piye? Mangkane to, mangkane fokus ning aku, aja fokus ning sinden, aja fokus. Menang. Kowe iki aja nyawang njaba, nyawang niken tok iki lho. Aja omong ki fokus nyawang aku genah apa ora? Sosok. Lah terus mosok arep dalang ngene, terus kanca-kancane do muni terus arep nyawang kanca-kancane. Kowe iso Jenenge dijeb dalang ki niken. fokus, fokus ning gone wayang, fokus ning lakon, fokus. Ya ora Genah mesti. ora? Kus fokus fokus kus ki ora kok kus. Orang itu kus disuruh nadi fokus itu tanggamu sangat kudu. sulit. Nah, Sampeyan aku lho. kudu fokus. Ayo, saiki fokus belajar. Belajar apa? Belajar. Belajar apa? Nembang, nembang. Wis kon belajar iki TK apa? Lho, tembang iki lho kok TK. Ora terus TK tok, kabeh semua orang semua umur itu harus belajar semua. Belajar itu tak Masih mengenal Om Rudi, Om waktu. Rudi ngene iki wis Belajar. pinter tapi tetep belajar. Ayo saiki sampean belajar. Dek kelangan ting ali-ali. Jajal jajal. Aku pengen ngerti suarane sampean. Jajal. Gelangan. Yo. Anu ya Mas, idanono, idanono. Idanono ae lek dhek kaya ngono. Eh, dhek nduwaplek. Yo, nembango jajal. Terokno niken lho, Dik. Dek gelangan. Piye? Dek kelangan ting ali-ali. Yo. Ora dek. Ya iki. Ayo. Lho. Nyanyi, nyanyi apa? Nyanyi apa? Yo. Dik, yo. Dek gelang alit ali ali. Gelang anting ali-ali. Sik to, gelang anting kok ali-ali iki lho piye? Lah kan enek gelang, enek anting, enek ali-ali. Wis Ya, ta manut ngono aku lho, wae. rumah samu Manut gelangan aku wae. anting. Manut aku wae. Manut Manut aku. iki bener iki. Ya Allah. Sak tuli Nah, Sak beli. Piye? nambah Kanggo tombo kangen iki. Kangen iki. Kangen iki. Iki. Tutuk nane. Piye to? Tutuk nane. Sik to. Tutuk nane. Oh, iki benerno ngono lho. Tutuk nane. Eh, masa arep nyanyi korban ndas. Ki. Anu. Pak Didik niki enten Jasa Raharjane napa? Eh. Ki. Sambel jas gitu. Sebelum aku memulai, Om, Heeh. sama harus di BPJS apa go? Hah? Harus di BPJS gong. Lek BPKB anak aku kok sabetne ye. Mah aku lek BPKB. Iya bar ketilang kowe ero kowe. Nang. Yo. Sak ndulit kanggo tombo kangen iki. Pras. Sapa sing ngomong pras? Sak ndulit. Kok kono to? Kon pras bareng. Sa. Kok pegel ngono lho karo aku iki. Enggak. Enggak, wajahmu pancen wajah megel nih. Sak ndulit kanggo ayo ayo bareng bareng bareng. Sa. Kita harus bareng bareng. Kanggo tombo kangen iki. Prasasat ngimpi durung buta tangi. Kok buta tangi. Rasa kangen wis bisa mari. Wis bisa ta lagune? Ora. Apik ya Niken, suarane apik. Sae. Bijine piro? Sae. Wis. Bijine 8/1000. Kuwi ono iki sae suarane. Sae. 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 Oh, Mas. Aja Mas, aja jok banyolan ngono kuwi. Aja ngawur iki Kedaden kan maneman. ya mesakne lho. Ya tembange manut panjenengan. Ya. Kuwi mau lho, Lintang Asmara. Aku aja angel lagi. Apale mek kuwi lho. Mbok ya Sesone lek arep ketemu Mbak Niken Salindri kudu ngapalne 10 lagu, list lagu terbaru, oke? Heeh. Mbok cekek elek lho. Kuwi Eh, aja nganti cekek, wong kowe iki wis elek kok dadak dicekek barang oh lho. iya. Mbok cekek blegek ngono lho. Piye Lintang Mas? Asmara, Lintang. Ya. Ting ting tong. Nah. Siang pantara. Yo mangap sing ombo, si, wis sa ding, sa sing ombo sa. Lek sa ombo. Buat penonton wonten ing Sumber Arum. Iki ral apa ora? Ral ya, Dok. Ral, ral. Rol iki roman ketoprak pinter lho iki. Wong ayu. Yo, ketoprak iki tau dadi kentongan ya, Re. Wong ayu. Wong ayu. Los. Tresnamu kinarya tangga susah ning batinku. Wes cengkok Ya, lho. itu namanya cengkok bes fales-fales beledek ini. Bukan. Itu apa, Pak? Cekok nyelurut. Dadi golek karo goleki ngono. Iya. Enggak apa-apa, lanjutkan. Wong Wong bagus antep Dilem bagus kok gak. Hatimu tresnaku tulus rening kalbu. Yo, Le, action. Senadyan Tangane, tangane. Arungi banyu Payo. segara. Niken kaya nyekel copet. Rasaku ora bakal sirna. Senadyan nyawa ancat saka raga wis tresna ra bisa dipisahna. Oke. Gak usah ndredeg. Eh, ora usah nyangoni. Wis, ora Niken. usah kaya Ora usah nyangoni kuwi rumah aku Sarapan petuk kok. iki tak saki sangu turu. Wo, tak kira angger petuk wong ayu arep nyang. Mas Kutet, Dalem. makasih banyak ya. Iya. Ya. Semoga sehat selalu, panjang Amin, amin, umurnya. Amin. Semono uga kowe ya, Nduk. Ya Allah. Wah, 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 nduk. Lah tu anane tuwa kula lho timbang. Ya. Kowe kowe tuwa. Nggih. Kowe wis tuwek karo mbahmu tuwek endi? Sangke tuweke ning jeding tiba ping 4. Diamini anu cah-cah. Aja to. Ngawur eh. Mas aku oke, terima kasih Cak Bagus pinarak dhisik. Mula ora takon lungguh nek niken ning kono panggah ning ngarepe niken. Aja wah wis sopane ora jamak. Dek tau sopan ngene Roro. Monggo ngarepe lawang kejaduk blok. Lho Mas aku. Saking Menika pokoke semangat selalu buat pinanganten kali juga Pak Didik sekeluarga, Mbak Tini. Nduk, Nggih, dalem. iki nek sampean tak porsi tak kesel ben dikancani iki ya, mamahmu iki ya. Nggih, nggih. Coba jumenengan nembang wong loro manut sampean tembange. Ha. Engko bar kuwi kek leren. Nah, niken iki nembang ping 15 lah ya kesel to. Nggih, mboten, Mesake. Iki tak kancani Utet iki ora kok nembang ning golek hiburan. Oh iya, nggih. Utet menika seniman dalang lho, Ndek. Tau suluk iki anu ya. Dik. Nduk kok Dik. Duk karo duk dadi dik. Heeh, tungno. Gling. Gling, wis kuwi sepote rasa dawa-dawa. Wis petungo karo Mas Kutet Niken ki. Dilis ya sok ben bulan depan nggih ketemu malih to nggih. Oh iya no. Ayo, ayo, ayo. Kowe kesandung muni apa? Bareng ngelokne Utet kaya Mboten iki lho panggunge jembik. Wo. Anu rada lega. Tapi Kapan kepanggih malih? Neng Malang nek ora kleru ya bulan September iki lah. Dilis ya Mas lagune. Ayo, Engko tak belajar. WA, engko tak WA ya. Heeh, Utet. HP Tet. HP-mu aja mok dol ben di WA. Sing tak WA Patrick tuh ben dipasrahne Mas Kutet ngono Mas. Lho. Wis kedemenen. Wis manuta anu tembangin apa wong loro iki? Manut tembang kekinian juga boleh, tembang lawas ya. KSMW, KSMW. KSMW. Wokusumo Wicitra. Heeh. Diaturke monggo pinarak rumiyin Cahayu. Ning garing-garing sarira tetembangan iki mau tak sengaja tak dobelke men ora kekeselen. Oh iya, karo mboke cah-cah. Heeh. Tapi Nduk, suasana ngangsek saya dalu ora lali, aku tak kepengin ngaturke tembang Tombo Kangen. Tetep tak rangkep wong loro. Ana Mega, ana Intan Budi Legawa. Iki omahe ya jejer, nendi-nendi ya wong loro. Awan mau ya golek mangan ya wong loro. Streaming ya adep-adepan ya wong loro. Terus curhat, aku sok rapi sapa ya? Sitoke.